iki cekel ana sing kenceng iki. Sing sapa wonge gelem-gelem ngerep-ngerepaken utawa nyering-nyeringaken dzikir lan donga nang Gusti Allah. Siang malam pagi sore terus menerus melakukan upaya dzikir dan berdoa sama Allah, maka dapat dipercaya wong iku arep entuk karunia rizki saka Allah bertubi-tubi terus menerus. Nek bicara dzikir, Gusti Allah niku le dawuh teng Quran niku kalimat dzikir niku kuwatah sangat. Saking kathah kula dhewe mboten saged ngitung. Sing jelas kathah. Nek kathah niku pertanda gojeh. Nek gojeh niku pertanda onten wigatine. Wong nek gojehi, wong nek digojehi, wong nek gojehi mesti krana gaten. Wong digojehi niku bene gak gaten. Tak kula sampean diguji kali pangeran kon bola bali dikar dikir dikar dikir niku napa men gaten. Sebab sing digojehno iku perkara wigati, perkara sing penting, perkara sing bagus. Lah Gusti Allah kepengin kumpul kula sampean kabeh ketemplokan barang bagus. Ming bae krana dhewe niku kadang-kadang lalean wong kon gendong perkara bagus bekal lalean, depleng. Akhire gojihi domongi maning, gojihi domongi maning. Pegik. Nah, ternyata karena banyak hal yang bisa diperoleh dari saat kula panjenengan sami kersa berzikir. Kersa zikiran diantarane kula sampean kabeh nek purun biasakan zikir sajroning ayahe urip kados niki-niki niki badhe dipun paringi kebahagiaan nalika dhewe wis mati. Kula sampean kabeh sadar utawa mboten sadar suatu saat mati. Di saat kula sampean kabeh pejah, mboten enten sing saged dibeto kecuali amal soleh kula sampean kabeh. Lah di antara amal soleh itu kata Nabi, besok nalika awakmu kabeh wahai umatku madhep nang Gusti Allah, ora ana amal sing iso nyelametke saka siksane pangeran saka awakmu kejaba amalan sing iso nyelametke iku rupane zikrullah. Ngamal salatmu isik kemungkinan dengan salatmu awakmu dipenuh, posomu, hajimu sak liyane. Sebab boleh jadi kowe salat tapi kok ora eling, boleh jadi kowe haji tapi kok ora eling karo sing gawe urip dan seterusnya. Tapi nek amalan zikrullah berarti eling karo Gusti Allah, iku amalan sing arep nyelametno awakmu. Mula gatenono karo amalan sing arep nyelametke awakmu nang ngarsane pangeran saka siksane pangeran rupane di senajan katone nyamah niku dahsyat khasiate iki. Es di saat kula sampean kabeh wis ora ana sing gelem batili zikir khususe lan amal soleh liyane arep ngawal siap batiri kula sampean kabeh semenjak pindah saking alam dunya ke alam barzah sampai ke alam akhirat samangke. Mulai maneman saumpama arep ana amalan sing arep batiri dhewe terus diabaikan. Lah mengko sing arep batiri sapa? Mboten enten. Ning pun didhawuh ke ana jali sumanda karoni. Gusti Allah siap batiri sapa ae. Nalika wong iku wis pindah nang alam kubur, asal wong iku nang alam dunya ne biyen gelem sering-sering antukipun dzikir nang ingsun. Pindah. Nomor kaping kalihipun ternyata dzikir iki iso dadekake tentrem, ayem, adem manah pikiran kula panjenengan sami. Sadar utawa ora sadar, kula panjenengan sami pasti pada suatu episode, pada suatu fase, pada suatu tahapan ngayai urip niku ngalami stres, ngalami gundah gulana, ngalami sumpeng, ngalami susah. Duka niku kurang arto, wis kurang arto, pajak teka, wis kurang arto, listrik teka, nggih. Wis kaya gue anaknya rewel. Sajane ngemes, payone bocor, aduh hai. Nggih. Stres banget niku, stres banget.
maka kemudian agama sangat menganjurkan agar di saat pulau panjenengan sami ada di tahapan itu, seyogianya kita umat Islam niku ngatah-ngatahkan antukipun zikrullah. Karena dengan zikir pulau panjenengan sami insya Allah arep dikembalikan suasana batin sing susah dadi ayem maning, sing suasana ini ruwet dadi dadi lega meneh dan sebagainya. Alladzina tatma'innul qulub bi dzikrillah ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Yes. Iku sing nomor kaping kali. Lajeng nomor kaping 3 nipun. Enten dedawuh bahwa pulau panjenengan sami wis ketitah sak pantah dadi makhluk sing sepisan senenge rezekine akeh, ora ana penyakit, ora ana ujian, ora ana bangkrut usaha, sukses usaha. Kuwi makhluk sing jenenge manungsa iki kaya kuwi watake. Ya. Duite jubras, pekewe langka, orang duwe penyakit, mangan ayam, mangan emprok, mangan meri, mangan wedhus, ora kolesterol, ora tensi, gitu. Mboten niku karepe menungso. Ning nyatane ngaten mboten. Nyatane kados niku napa mboten? Kenyataane ora penyakiten, duite akeh napa mboten? Mboten. Artinya kalau matur niku antara keinginan kali kenyataan niku sami napa mboten? Mboten. Kegedean keinginan kula sampean kabeh. Justru nek wong banyak keinginan itu menyiksa diri sebenarnya. Kesiksa karo keinginan. Lho, kok pengen kramik kok ya batur wis dak kramik kok ya. Lah wong ora mampu kan ngedereng ben ngodor kesiksa. Jadi wong urip niku sak angleh. Urung iso nembok ya wis wong nyatane jatahe urung ben dine mati aja. Ngaten. Enten dedawuh sing sapa wonge gelem ngerep-ngerepaken dikir. Iki cekelono sing kenceng iki. Sing sapa wonge gelem ngerep-ngerepaken utawa nyering-nyeringaken dikir lan donga nang Gusti Allah. Siang malam pagi sore terus menerus melakukan upaya zikir dan berdoa sama Allah, maka dapat dipercaya wong iku arep entuk karunia rizki saka Allah bertubi-tubi terus menerus. Nah Abu Rizal Bakri iku rezekine lumintu sebab nyambut damele nggih terus menerus. Sebab pabrike kathah, usahane kathah. Dengan terus-menerus bekerja, terus-menerus pura mengalir rezeki. Lah kula sampean kabeh wong wis ora bisa terus-menerus, sing terus-menerus adalah zikir lan donga. Ilingo iki wadifae kiai-kiai iki gini. Wadifae kiai ku ya zikir donga terus-menerus. Arep dipanggi rezeki sing lumintu bertubi-tubi niku terus menerus ngelale ana baik sing piye terus pegang kuat-kuat itu. Kapan sungkan berarti nyono ora doyan duit. Kapan yo gendo duit berarti sungkan ora sungkan kudu mangkat ngono. Ditawani kok gendo doyan duit ora wae maring awak. Agen yo wis mangkat. Kapan bosen orang ora doyan duit. Leren apa ini butuh duit, leren gue kenal leren orang wirid orang tua tapi nah isi butuh terus maka terus artinya di sela-sela dengan sami ikhtiar lahir ayo dimanfaatkan gue gawe dikir gue gawe do men rezeki ini ku lumin gue setengah saking lo memediasi gawe wahana sarana untuk kita bersama-sama berjamaah zikir berjamaah dumo mergo enten hadis ingkang dawuhaken ora ana kumpulane kaum, ora ana kumpulane menungso sing nempuno padha lungguh terusane gelem padha zikir sak jerone lungguh, gelem padha nyadong panyuwunan sak jerone lungguh dhateng Gusti Allah. Kejaba wong iku siji
dikupengi karo malaikat. Nah, dhewe ngene iki asline malaikat do ngubengi awake dhewe. Illa hafadhumul malaikah wa uhitat bihimul rahmah, dan dheweke arep dilimputi dinaungi kasih sayange Gusti Allah, dikerung kebi dening kawelasanipun Gusti Allah. Nangkon hadis liya ditambahi terus, nek ana wong kumpul bareng-bareng kaya ngono iku lungguh padha dikir padha donga, rampung donga rampung dikir, malaikat sing ning langit padha bengok-bengok, "Hei, menungso sing bar kelakoni dikir karo donga, bangun sekarang, tangi yo. Awakmu saiki dosane wis disepuro. Kesalahan-kesalahanmu wis diganti karo kebaikan-kebaikan saking Gusti Allah." Mula muga-muga hadis ini tumrap dhateng awake dhewe. Awake dhewe kersa niki kan sing rawuh mriki mestine mboten sami keadaane. Ana sing macek wetenge, ana sing macek dengkule, ana sing mumet sirahe, ana sing mumet esake. Gitu. Bahkan ninggal mumet wong wadon nyesok arep tuku trasi urung ana. Tujuh werna mudah-mudahan. Amin. Kanti barokai dikir, kanti barokai dungo, sedoyo menopo ingkang dados beban uripe kula sampean kabeh digantos dengan kemudahan, kesehatan, kesuksesan lan keberkahan. Amin ya rabbal alamin.